Rupa Candra Sasi Nambi. Tunggal kampe
Montor-montor wetan anggen banu kilen. Kilen pinayungan asto gonggo warondanu. Asto tangan gonggo banyu berpat pandanu sepun tulis. Wonten petaken sepupu di papan soho tulis. Semenek wonten ngamatan sepuh papan, semenek wonten ngamatani sepuh tulis. Menawi dalam matani papan soho tulis tanpa bidu. Ujaripun perwinasis dalam nikong udah piwulang. Awit dalam menikah karono ngerelaki supra sing wedo. Tunggal wedo Parmayuga, kal wedo Pustakaraja, tiga wedo Purwakanda, sekawan wedo Mahabharata. Wedo sekawan namo Suraos. Anataraka Dutta Sawalapada Jayanya Maga Bhatanga. Anataraka dening sisi wetan Dutta Sawala Kidul Padha Jayanya Kilen Ler Maga Bhatanga. Purwaning cariyos wewaton Kanda Budha Purwaka. Kondo marang taritane Budha marang asale Purwaka marang kapitane. Pramila semangat minatanan perang budi ikang tetelo karya tilas yang tabet. Ingang wujud gambar ingang rilego jalmo yiku kang minatanan wayang. Wayang minangka pralambito wabaringa gesang sarto gegambaraning pakartin manusa. Yiku pakarti saya soho pakarti awon. Wayang kawini pun ringgit tebing karip tomiring karo rudi pun anggit. Anggitanipun para pujangga linangkung duking muni kalbet Kanjeng Sunan Kali Jogo. Gumlaring jagat raya wonten jaman ageng tigang perkawis. Setunggal jaman Tirtayuga kali jaman Dewaparo tiga jaman Sengara. Senajan jagat ing menungsa tigang perkawis setunggal Guru Luka kali Endra Luka tiga Jana Luka. Jaman tiga mung sak duka ingkang minangka pepaton iku jaman Tirtayuga. Winatanan jaman Tirtayuga wi jagat ingkang gumlatah sing awang uwung jatah wonten titahan ing arca padha aming wonten wewarnen catur warna iku Surya Candra Kartika miwah bawana. Sinike kang maring kandha gentos ingkang cinakala purwa. Sukrep Dhata Pitana anenggih negari pundi tapa nika ginayos dados bebukaning cariyos. Ingkang kangge bebukaning cariyos nggambaraken ingkang wonten kraton Plangkawati. Keraton Pundhita punika ingkang winatanan negara Plangkawati. Sinten ing ngato bapak pujane adil Praja Plangkawati. Narendra Pepaes Diyu, Ratu Pepaes Diyu. Wenang kasebut Prabu Angka Wijaya.
Ratu Plongkowati dijuluk Prabu Angkawijaya. Tetaking dewa kang pepesthiyu. Dedeg ngalugur godhek wok simbar dodo ngeruk purut pakulitane. Pasuryan bengis. Batu emanyul meripate mendul grana mendul lati gandul wajo gingsul gumbolo nguler geni bernasipun nguler geni Ratu Sugih Dunya Brana Bondo Bandu Sentono Digdaya Sekti Mandraguna Digdaya Sekti Mahambara. Ugi kawentar Slira tantedas ing tapak paloning pandhe sisaning grendho tantedas ing berdulungit tinatah mendap jinara merentar. Ketaman tumbak lakak-lakak guyu. Ketaman pater masem-masem ngujeng. Gotri peluru pelor amunisi mimis meriem temblek mboten tedas. Mekatan kalau mau mungguh pertane mbuh nyatane. Ratu Plongkowati kan sedulur Prabu Angkawijaya. Nuju hari Respati Cemengan. Sang Prabu Keparmiyo Sinwoko lenggah wonten kosi gading dampar kencana. Dipun ayap pisuripun raseksi sarimpi. Manggung tanggung keng sami ngampil upacara rata banyak dalang ardhawalika sawunggal kacemat dipanggo ingkang sarwarna. Sang Prabu pinalenggah sinebaran sari gondo widoli sadebatan kasturi kinebu tenar badak kanan kering kongas dan pun mangambar-ambar harum. Sinten tapi kang sibun ngabjantoro satiro bagus wondolanya banyak pangendikanipun wasis ngadi busono iri nenggo busono kang sarwe dipeni kekasih Raden Wijaya Kesuma. Sinambung pisemenipun prangko dalem Patih Widado putus mengi wajib pamring praja. Tetaking dewa kang pepesthiyu. Rajaking candra genging raga jenggelek sak lumbung puter agungipun. Ingkang nami Digya Wijayapati. Pasawakan mambak-mambak mlebar lir samudra surut. Jejela pipit tuk dengkul tumpang murangka mlebar dumugi tepining panurakan. Sini kekawan kondo gentos ingkang cina kobongo. Lauto Sang Prabu Narendra Plongkowati ingkang sedulur Prabu Angkawijaya keparengan enggawe
tengko Cigading Dawan Kencono ngantos dangu sapal punuwe kepareng babar sabdo pangan niko kang kawi jiling lesan wilah dalah Wijaya Kesuma arine pun kakang nuwun dawuh timbalan Kanjeng Koko Prabu pepunden kula merayu gaake pisuanmu kalau meninggi ngetoken dawuh Wijaya Pati nuwun dawuh timbalan sinuwun pepunden kula merayu gaake pisuanmu kawula ninggi ngetoken dawuh sampun boten kirang sekeca tunggal punapa pisuan kula thank you.
yang sembah. Ireng ulun kapur borisang murben arat sanan nengkang konang sing dasih maweh buka saweku konang amun mujweng dutaneng erat dutaneng erat utomo mangwe manugroho len siswanto sagutra mas tan mi no layo raras kang alangga ning dampar kencana sumorot prabanya lirbet toro kolo kumelar angebeki lir samudra pasang kang samya tapsi ila Wisnungkar jagat manik rojo dewaku adikku wong bagus wong kang lencir kuning wandamu lanyap tembungmu groyok ning ora tau ketratot wong bagus adikku, wong sigit adikku wijaya kesumo kunun
bedau timbalan Kanjeng Koko Prabu pepunden kula mrayogake anggone jeneng Sira Pinasebo ari Ngabiyantara kamu ning ngetoken dawuh sampun mboten kirang sekeca tunggal menapa pisuwun kula Ngabiyantara Koko Prabu yo keparang lipat tuh kalau ngaturakan sungguming pangapati sembah kalau konju pun ngandaping bapak tinampi dari pun kakang kandir rasul goi ngati pujo pujia suti kebat katampi yodi cah bagus adiku kalau nengki kancing kau Prabu lipat tuh kalau nampi asto kali kalau pun diwanmu toko kalau tentang menempat saking ada keluar mentak penempran ojo datu cecimat kulo kau Prabu muga muga patih wolangkaning sun wulan-wulan nebu timbalan nyawa-nyawa pepunden kula mrayogakno anggonmu piyasipun Ngabiyantara oh inggih ngeta kendhawu kepareng aturaken sembah kula kanca tinampi kanthi rugi ngati puja pangestuku kebat katampi patih jaya sakti ulun-ulun kurawalan angin kula nampi kula pun diwanyu toko dicimat ingkang api saking kepatihan bagus ingkang menika pisuan kula Ngabiyantara kepareng derek nyuwun dawuh peparing pondhok ingkang sinuwun alon-alon den ariri wong kersa ora bakal sande kula ninggi ngetoken dawuh yektine respati cemengan iki ingsun menyo sinuwakel lenggahing kursi gading dampar kentono Rena pengeliku mambak-mambak mulat amir sari pisau kabeh Nuninggi adiku Wijek sumo Nuninggi kancing kok Prabu Merayuga ake sautoro Ingsun bakal medar sabdo Ingsun bakal paring dawuh Orat lu Ngerebuk ombak umbeling negara prongkawati Ingang sun kersa ake Nuninggi gak dibundi kancing kok Prabu Noninggi terbundi kutik dengan sinuon. Orang wong bok bakul kang sinambi woro-woro. Orang-orang net tuku jere adul diam jora. Ada pur pangan digaring poruinasis. Nujum adar penitosi. Ingang sun penitoyo. Mujangkene keraton Plokowati. Ini kata punci kakak kakak Prabu Mbien kingsun kagungan Sudarmo Kau ngerti Sudarmo Ini nggih Kanjeng Rama Iya bener Ingsun lan kowe duwe Kanjeng Rama Dadi Narendra aning negara Paranggelung Ini nggih Pate Ini nggih nuwun Sudarmaku mbiyen iki dadi ratu ning negara Paranggelung. Lho ninggi. Ngerti lan kemutan. Mboten saged matur menapa-menapa. Ujare para sesepuh iku Sudarmaku kagungan jimat ingkang jeneng Ali-ali Gandok Ampal. Ingsun ngantik meningkat dewasane Kanjeng Rama wis edo. Ora tau ana kang paring pitedah nang ndi sesupene Kanjeng Rama kang wis ditinggal sedo. Ingang iku. Ora ana liya sing bakal tak rembug nang ndi ali-ali Gandok Ampal. Thank you.
saka wong liya. Saka karsane ropri yonggo dur gomo ulat ucap den ati keng dino iki Respati jemengan iki aku kudu ngerti awit ali-ali gandok kampol iki kena diarani dewa rawani nampani dewa ora kuat nandingi sapa titah duwe supe gandok kampol lajeng kersanipun kok prabu kados pundi kira-kira wong tuwa ing longko ati kene sapa sing ngerti senajan tok iku dudu pujangga kraton. Lah kepareng atur uninga katur paduka Gusti ning mbok menawi ingkang ngertos naming abdi kinasih Kiluratoga Tejo Mantri kalayan Ki Sorita. Leres kok Prabu awit toko Tejo Mantri mereka asring sangat ngudal pamanggi gesangipun sampun ngelangkungi pinten dosa Hindu kemawon ngebulani ratu-ratu kata ingat menikah mbok menawi kakang toko Tejo Mantri ngetos sak manggini pun supe gandok ampal wana pundi bagus toko Sarwito timbali suane berene kaya padatan. Thank you.
Sarwito, dawuh timbalan nggon. Nalekane aku nimbali Togog Sarwito, mripatmu semendolo nyawang aku. Sarwito wis mecicil nyawang aku. Lho kok gayat kendange dari mungil dari duki. Nggih, blakan mawon dan wengi niki mboten katon wengi-wengi liyane aja niku. Napa malah sing nonton mboten remen. Batine dhewek sami seneng banget aja niku. Ana apa cerita? Ora tau-tau ana Sophia eh. Oh iya. Sophia, Sophia iya. Ana maning. Sapa? Inung Indriyane. Ki jarusan telung windu ora munggah panggung enyong ayo kowe. Lho ki wong iki ramu bintang tamu. Padha karo Sophia iki. Dan sing ngulemi sing kagungan dalem dhewek kaya kowe. Lha dadi ngesuk, ngesuk ya dalange ora bayar. Sing bayar sing kagungan dalem. Iya ni, iya ni, iya iya. Oh, etung-etungannya janus, wis keterima, keterima banget iya. Inyong dewa karena priyayi loro kuwi jan rasane mandan bonggong. Sebabe, ngerti ya ora. Sebabe antarane jeng Sophia, jeng Inung Indriyane kuwi pragene inyong ya kuwi. Dadi kan level-level inyong ya kuwi. Liane, Liane, sing jenenge Sartini, ya, Gotik, ya, Wiwi, ya, kae dudu levelku, ayo gue, luwih nomaning, ayo gue, oh iya iya, antara nih Gotik, Wiwi, yo Sartini, Olian. Kowe apa? Ya anak nyumari kowe ya kowe. Oh iya. Ora anak-anakan timun ora. Gemene ginyu ngesinom ya ngro ya tok anak-anakan timun. Sekita ora. Ya syukur ya. Kanca Bagong mungkin-mungkin niki ritang gluwah ngene iku. Sun timbali munggah pasiban. Wonten dawuh menapa? Mangga paling jauh menapa ngeng dados penggalipun dipun paringaken marang dhateng kula kali Kang Togog kaya niku. Togog. Wang Sulana. Nggih. Sarita udon-udon. Nggih. Sadurunge ing kene dadi kraton Prangkawati. Nggih. Mbiyen kraton apa? Priwirita. Ya pangertine bae kok. Kok inyong ya pada kerulikan, ngereka ngerti ya inyong ya ngerti ya ngereka orang inyong ya orang wong batir kayaknya gue. Iya iya. Ngeriki negari Paranggelung. Negara Paranggelung? Nge. Bener itu, gila ras. Negari Paranggelung aja niku. Ratu nih. Ratu nih pun dengan sejuluk Prabu Eka Laya alias Palgu Nadi. Kowe mung adol dean tuku jere mboten ngulurin nggih ngulur menapa mriki. Astu jendrin nggih ngulur menapa mriki aja niku. Iya iya. Iku Sudarmaku. Nggih. Bapak kaya niku, papah kaya niku. Yo ngomong campuran. Ya ya wong ana sing ora ngerti bapak ya papak, sing ora ngerti papak ya bapak, sing ora ngerti bapak ya. Loh, ora siapa? Bapaknya. Ngene kok. Iku ra Sudarmaku. Nggih. Kowe tau weruh apa miring apa ngerti? Rama Suwargi kagungan jimat ahli-ahli gandok kampal. Kok Priwirita. Lah ngerti apa ora? Ya kok. Ya ngeri kan ngerti nyonya kok ngerti. Rika ora inyong ya ora. Ali-ali gandok kampal. Iya. Ngerti ora, Gog? Mungkin kering klotak mikir. Ngenget-ngenget.
ngora tuku jonggo kandar pe Jangan kau kangen.